Dewa Ruci ya. Oke. Yen siramu lunga sanadyan dodo ngempet elo aku ra kuwasa menging siramu tak jaluk jujur ati ramu racitro sanadyan adoh ning kono liramu tansah gumantil ana ing mripat lan dodo budhalo tak tunggu balimu tepuk tangan. Oke, untuk rekan-rekan Karang Taruna Permadani sebagai refreshing penyegaran, monggo kita merapat. Yuk. Spesial untuk rekan-rekan Karang Taruna Permadani juga para tamu undangan semuanya tanpa terkecuali.